Permono. Kula sampun dawuh kula mboten wangsul mangke Bapak. Satos-satos. Lah orang santri-santri wonten pundi, Bapak? Jadi golek kayu. Malah bau kok. Pripun? Lunga dhewe. Ora karu-karuan. Sampun. Sak menika gandeng Bapak menika namung piyambakan. Nggih, endher rumiyin. Bapak, Nggih. kula ajeng matur Bapak. Ya apa meneh. Kula ajeng nyuwun pitulungan Bapak. Ya saben-saben kowe teko ora ana meneh ning njaluk pitulungan. Mongko nalika semono kowe njaluk pitulungan karo aku wis kasembatan iso nyedrani karo Prameswari. Iki apa meneh kowe iki njaluk apa meneh. Bapak, kula matur nuwun. Bilih rumiyin kula sampun panjenengan pitulungi kula sakmenika sampun mukti wibawa mbau didaya Krawati Praja Kediri. Kula sakmenika sampun kelampahan dados garwanipun ingkang sinuwun sing duwe panguwasa ing Praja Kediri. Nanging Bapak, manang kula menika tasih dereng tentrem. Jalaran tasih wonten pepalang kangge kula Bapak. Apa nek dadi kerja sing manamu? Wis dadi prameswari. Wis panggonan kamu ten lho kok isih kurang apa meneh. Bapak, kula menika rak sampun gadah putra nggih galuh ajeng. Bapak rak nggih sampun prisa to. Monggo galuh ajeng menika sampun akhir dewasa. Sampun wancinipun mengku bebrayan. Lah yo. Monggo galuh Candra Kirana menika badhe dipun pundhut garwa kaliyan Kanjeng Pangeran Panji Asmara Bangun inggih saking Jenggala. Mila Bapak menawi ing Kediri menika tasih cumondokan galuh Candra Kirana. Galuh ajeng boten wonten menapa-menapanipun. Mila Bapak kula kepengin galuh Candra Kirana menika kisah Cokor Pejah. Dados boten wonten ingkang ngreridu galuh ajeng. Ngoten lho Bapak. Kok kaya ngono. Kelakuanmu, kowe kuwi multi wibawa oleh kraton. Kok dadi sing nemu kaya mengkono, kula apa meneh. Bapak. Lah yen wis sakit dewasa ya kare jugulene jodoh. Boten Apa Bapak. sing keluar ate putrane Narejo. Boten. Galuh ajeng kedah dhaup kalian Panji Asmara Bangun inggih putra ing Jenggala. Menawi tasih wonten galuh Candra Kirana tegesipun tasih wonten klilip. Mila Bapak kula nyuwun pitulunganipun Bapak kados pundi caranipun sing baku galuh ajeng menika kelampan dhaup kalian Panji Asmara Bangun menika angkah kula Bapak menika ingkang dados pepinginan kula. Sakjane kowe wis mukti wibawa mbau desa. Nanging kok kuwi sing kepengin gaya suwe sak dhuwure langit iki ana langit ora bakal katurutan yen kowe kaya ngono yen ora duwe panarima mengko yen entuk bebandune Gusti kala karya jagat piye. Bapak tiyang sepuh pundi ingkang boten kepengin muktekaken anakipun. Kula kepengin muktekaken galuh ajeng. Galuh ajeng menika anak kula kepengin muktekke. Mila Bapak, kula kepengin sanget. Bapak mitulungi dhateng kula kados pundi caranipun sing baku galuh ajeng menika dados garwanipun Panji Asmara Bangun ing sak mangkenipun dados Kowe ora bener. Ora bener kowe isih kurang mukti to karo kraton. menawi ngaten kula
Kula terima pejah kemawon Bapak, pun kula mang pejah kemawon kula terima. Kula menika namung kepengin mengteaken anak kula. Menawi panjenengan boten purun biyantu kula mang pejah kemawon Bapak. Boten wonten ginanipun nek kula menika boten iso mengteake anak Bapak. Kula nyuwun kalau ajeng mukti wibawa Bapak. Boten dadi wong tuwa. Dijari marang anak, ya piye wae aku bakal usaha menawa. Saestu Bapak. Ora ono liya, kowe kudu sowan ngrasani. Sopo kae aku kok lali aku sadar. Temenggung sopo kae? Iso kono. Lah kuwi sing iso dibadani penjalukmu. Dados sing saged nyembadani panyuwun kula Temenggung iso kono. Temenggung wisa guna. Heeh, tunggu iso kono. Mengke saged Sembadane apa sing dadi panyuwunmu. Muga-muga kasembadan. nek ngaten Bapak, kula nyen pamit nyen tambahi pangestu Bapak, nyen pamit Bapak. Muga-muga antuk anu biyaning dewa ya. Walah. Wong ana ditekankan karo ngono. Apa kok yo ngono kok ditekankan. Wis, muga-muga kesembadan setiaku. Tak cobakin boko salah. Paling aku marang kurang. Waiting for collection. Iya Kang Mas. Kang Mas. Pendidikan menika dari akan Kang Mas. Kok Brojono to kok mboten pinarak to Kang Mas? Sejatine aku ya kangen karo kowe. Nanging aku yen ora nderekake Kang Mas Brojonata, mundak saru diajeng. Saru menika nek lare alit Kang Mas. Ananging kula menika kan sampun dewasa. Iya aku. Dados menika mboten saru Kang Mas. Kang Mas. Piye? Kula menika kapak dumateng panjenengan lho Kang Mas. Semono uga aku ya kapang karo kowe diajeng wong ayu. Dekarane wong akrami. Dudu banda dudu rupa namung ati pawit tane Kang Mas amung ati pawitane Kang Mas Ya semono uga aku ya lair tandesing batin aku tresna karo kowe. Mula ngene diajeng aku bakal kondo marang kowe. luput pisan kena pisan yen gampang luwe gampang yen angel ka langkung tan kena numbas arata terus pundi Kang Mas Diajeng injih Kang Mas dadi mongkok atiku. Aku ora bakal ninggalake kowe. saestu Kang Mas Iya, Dia.
ngene diajak. Inggih. Aku krungu kabar yen wektu dina iki dia galuh Candra Kirana Inggih, wonten menapa? lunga saka kraton. Mula saka iku aku bakal ngupadi lungane galuh Candra Kirana. Kang Mas, Iki diajak. sampun Kang Mas. Kula mboten purun dipun tinggal Kang Mas. Ojo ngene. Kowe tetep ning taman kene, aku bakal ngupadi. Yen kowe melu aku mundak ora prayoga, mundak ngribeti lakuku dia. Mboten Kang Mas. Kula badhe nderek Kang Mas. Diajeng Inggih Kang Mas. sepisan meneh. Manuta pun Kakang, kowe lenggao ning taman kene, aku tak ngupadi. Yen kowe melu aku, mundak ngribeti to diajeng. Wis yo Nggih Kang Mas. diajeng. Nderekaken nggih Kang Mas, ngatos-atos. Pamujiku wae. Inggih Kang Mas.